tata cara Tedak Siti. Tedak Siti medun lemah. Nggih, terus menika kanggo bocah ingkang badhe mandhap wonten ing Siti. Titah wiwit taksih salebeting kandhutan sampun pinerangan 3 perkawis atau 3 unsur. Setunggal Agni ugi sinbat hawa nafsu. Lajeng angin dayanipun gesang utawi napas. 3 toya dumadining titah saking tirta perwita sari. Siti nembe katepangaken sasampunipun ing Madyapada salajengipun gesang wonten boten saged uwal saking Siti lan pungkasaning gesang badhe nyawiji kaliyan Siti. Dadi panjenengan menika kagungan unsur sekawan Siti, lajeng napa nika latu, toya, lajeng angin. Menawi wonten Jawi menika sinebat alwamah, amarah, supiyah, mutmainah. Lampahing tata cara menika lampahipun tata cara. Setunggal pambuka tetahan ingkang angka 2, angka 3 sengkeran, sekawan siraman, gangsal udik-udik, 6 wilujengan, 7 paripurna. Lampahing tata cara tetahan. Setunggal tinitah napak jadah 7 werni, ireng, abang, kuning, putih, jene, biru, saha ungu. Nah, menika kagem napak menika nafsu alwamah tansah ngagengaken dahar sare ngumbar sahabat madat main mlebet donyanipun sato kewan alwamah menika. Nafsu amarah remen padudon medhot pasdherekan bebutek swasana mlebet donyaning bekasaan jim sitan lan sapanunggalipun. Lajeng nafsu supiyah wajibing gesang nindakaken dharma tresna asih mring sesami sedekah lan sanesipun donyaning para alim pandhita brahmana lan sanes. Dados kala wau alwamah nafsu amarah supiyah mutmainah kok derengan. Nafsu mutmainah menika nindakaken panembah mring Gusti nyawiji kaliyan Gustinipun donyaning para kyai wali, nabi saha rasul. Krentek ngupaya panggesangan, tansah ngupaya indahing derajat panggesangan kangge sarana jejegaken panembahipun. Jembar pamawas bih tebih pamikir, awatak sabar istiqomah nampi kudrat ingkang tinampi. Krajaning Gusti puncak ing kanugrahan tumrap kang lulus nglampahi panggesangan badhe nyawiji wonten swarganing Gusti Kang Maha Kawasa. Nika wau Tedak Siti mudhun lemah. Lajeng angka 2 minggah anda tebu Arjuna pitung sap prolampita. Gegadanganipun tiyang sepuh mugi manggih puncak ing kabagyan warah supados nggayuh kabagyan dipun lampahi satrap boko satrap ngantos dados titah pinunjul. Dados minggahipun satrap dipun tuntun. Lajeng 3 tinitah napak dhateng Siti resik ingkang dipun lemeki Mori Sita. Dados napak ingkang rata lajeng dipun lemeki Mori Sita. Mori petak nek wong tiyang pati ngomong mori putih. Lampahing tata cara sengkeran putra kalebetaken kurungan ayam piyambakan ingkang wonten lebetipun dipun sudyani sarwening dolanan minangka warah supados tiyang saged ngunjara nepsu so saged milah-milah milih kadonyan jumbuh kaliyan kabetahanipun. Menika wonten suraose ingkang boten triwuh dikurung ini saten werdinipun saya kala wau. Lampahing tata cara udik-udik dundum udik-udik minangka purnanipun tata cara Tedak Siten. Wujudipun udik-udik arupi arta ingkang dipun dumaken dening ibunipun dhateng lare-lare ingkang nderek nyekseni. Menawi lare-lare sampun Raden rata nggih, kamangka udik-udikipun tasih saged dipun sebar ngagem rebatan dening para tamu. Raden sajenipun dipun pedhot Waraden lagi warata. Nah, niku namung Raden, jete Waraden warata, Raden rata. Makna sinandi ing tata cara upacara Tedak Siti, tata cara angka upacara setunggal titahan. Angka 2
Ondo tebu Arjuna, 3 dolanan lari, sekawan siraman. Menggah makna sinandi wiji wajibipun tiyang sepuh anuntun sarta anggula wentah dumateng putra turunipun supados dados putra ingkang utami. Titahan menika werdinipun menika. Lajeng Ondo tebu Arjuna pralambang pambudidayaning kanthi pratitis. Sumbering memanis utawi kabagyan lelananging jagat utawi kabagyan lelananging jagat. Dolanan lare titah sampun ngantos namung keprincut gebyaring donya. Dolan kathah kala wau sampun ngantos lari menika tansah kepincut gebyaring donya. Lajeng sekawan siraman suci lair lan batos. Tata adat tetesan. Tata cara ingkang kawontenaken tumrap lari estri ingkang ngancik umur sewindu menawi jaler supitan utawi sunat. Bakunipun tata cara siraman ngunjuk jampi. Wewarasi ing tetesan lari ingkang wiwit ngancik tataran anyar kedah tansah njagi resi ing salira sucining diri lan pakarti. Kedah saged njagi kasaraning lairan batos, lari kedah tepang dumateng kodratipun minangka lari estri lan jaler. Ingkang angka sekawan rum tata cara tarapan. Mujudaken tata cara ingkang kawontenaken nalika lari estri purna nggarap sari sepisan. Bakenipun tata cara setunggal siraman toya suci lan sekar Sri Taman mawar mlati kanthil kenanga kalih ngunjuk jampi lolohan pentil kates pentil drima temulawak kunir mrica lan sapanunggalipun ingkang sampun dipun deplok kapendhet toyanipun. Lajeng angka 3 wasitotama utawi ular-ular saking sepuh putri ingkang isinipun bot ripotipun pawestri wiwit remaja ngantos bebrayan. Menika wau wonten tetesan sampun Suradira Jaya ningkat suruh brasta olah Darmastuti. Jaya-jaya Wijayanti rahayu kang samya pinanggih. Menika wau wit saking purwaning dumadi ngantos titah ngancik dewasa sampun babar wonten ing tata cara adat kala wau. Ing salajengipun sumangga kalajengaken